Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan pertemuan ini dikategorikan pula oleh Allah Subhanahu wa taala bahwasanya kita termasuk orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang banyak. Di antara nikmat yang banyak tersebut yang kita syukuri adalah di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Sebagaimana yang Rasulullah SAW pernah sabdakan bahwasanya nikmat sehat dan waktu luang itu banyak dilupakan oleh manusia. Nikmatani mabunun fihi makatsirun minan nas asyadu wal faragh. Ada dua nikmat yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan oleh manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Nah, sekarang kita sampai kepada pembahasan masih bab air. Masih bab air. Nah, saiki ndi, Pak? Al-mas'alatur rabi'atu nggih. Ya, masalah yang keempat nggih. Jadi masalah yang keempat, kemarin masalah yang kedua nggih. Ya, ketiga ya. Ketiga sing kedua, air yang terhasilkan dengan air tersebut tohara, air yang bisa digunakan untuk bersuci. Masalah yang ketiga, air yang bercampur benda najis. Jadi air yang bercampur benda najis. Jadi perlu dieling-eling. Jadi nek ana banyu kecampuran benda najis terus dia berubah bau, rasa dan warnanya meskipun banyak maupun sedikit, apabila berubah dengan perubahan benda najis maka hukumnya najis. Karena sudah nek banyak tetap najis karena berdasarkan ijma para ulama. Jadi wong bingung kok berdasarkan ijma, kok gak berdasarkan hadis. Hadisnya karena dhaif yang mengatakan tentang bahwa air itu nek berubah bau, rasa dan warna najis itu hadisnya dhaif. Jadi site najis itu berdasarkan ijma para ulama. Semua ulama sepakat sepakat bahwasanya air itu meskipun banyak nek berubah dengan najis maka dia tetap najis. Padahal kinane apa? Idza balagul ma'u kullataini lam yahmilil khabas kan ngono ya. Jadi air itu nek rong kolah gak ngarah mengandung najis, mengandung kotoran, tidaklah najis, lam yanjus ngono liwat liyane. Tidak akan najis. Lho kan ono hadise ngono, nek wis mencapai rong kolah tidak najis. Rong kolah maksud air sing banyak, air nek akeh gak ngarah najis. Tapi nek berubah bau, warna dan rasanya dengan najis, dia najis meskipun dalil ini mengatakan tidak akan najis. Karena apa? Karena ditahsis hadis ini, hadis sahih ditahsis oleh ijma para ulama. Karena apa? Karena sesuatu kebenaran itu tidak akan disepakati. Tidak akan disepakati. Lho yo gak masuk akal sama sekali toh, gak sesuai dengan fitrah nggih Pak. Gak sesuai dengan fitrah. Saiki lho ana banyu akeh sapira misale kena taek terus mambu taek ke muni suci ki gak ngarah ketemu.
sak goblok-goblokem iku tetep muni najis. Muga mambu taek. Kan ngono ya. Mambu taek ora ngarah ana, apalagi ahli ilmu wong awam jelas gak ngarah pe nganggo iku wis diarani najis iku jenenge sesuai mbek fitrah ngono. Mulane tetep terjadi ijma gak ngarah ana ulama menyelisih. Oh gak nek mambu taek lah nek akeh ya gak najis ora ngarah pe ana. Ngono. Gak ngarah mergo sesuai fitrah ngono. Nah, kemarin ada perselisihan di kalangan ulama, nek saithik kena najis gak berubah, jarine tetep najis nggih. Tapi pendapat sing paling kuat nggih, iku sithik sik akeh asal gak berubah tetep suci nggih. Tapi umpama wong berpendapat ngono ya sampean gak perlu apa iku menyalahkan karena apa iku jenenge perbedaan pendapat di kalangan para ulama nggih. Jadi mulane wong-wong iku genane contohno misale jangan terus kenaan kecemplungan telek cecek nggih, kemambang misalnya lagi ceblok ngono, langsung dihukumi najis nek ulama sing ngarani nek saithik iku najis meskipun gak berubah, tapi nek sing ngarani angger gak berubah gak najis ya wis dijukuk sak iros nggone telek etok iku wis gak apa-apa kan ngono. Ngono nggih, nek pengen jelasit pembahasan kemarin ya iku didelok rekamane kan gampang nggih. Kok iso saithik gak najis? Wis gak ana keterangane geknane nggih. Nek dibaleni saiki malah rabar. Al mas'alatu rabiatu tai masalah kang nomor 4. Iku alma'u banyu. Idza khalata nalikane bercampur hu ing mak ing banyu apa tahirun benda suci. Ya. Jadi masalah yang keempat adalah ono sing ngomentari aku dikongkon bahasa Indonesia. Aku ora patek mbait bahasa Indonesia iku. Yo sing penting intine roh ono bahasa Indonesiane kan ngono. Jadi masalah yang keempat adalah bagaimana hukumnya jika air itu tercampuri benda suci. Apakah dia suci mensucikan atau tidak kan ngono. Atau apakah dia najis nek wis berubah atau tidak. Kecampuran benda suci nggih. Al-ma'u banyu. Idza khalatat narikane bercampur hu ing mak ing banyu. Apa madatun benda utawa zat tahiratun kang suci. Jadi apabila air itu bercampur dengan zat yang suci, ka'auraqil asjari kaya dene dedaunan pohon utawa daun pepohonan kan ngono kan jamak nggih. Dadi mbok arani dedaunan pohon ya kena atau daun pepohonan ya. Nek diunekno kabeh saru, Pak. Sing pantes kan dedaunan pohon atau daun pepohonan kan ngoten nggih. Ya, berarti kan wis jamak iku. Awis sabuni utawa bercampur ambekan sabun. Sabun iki bahasa Arab nggih, sabun. Sabun. Awil usnani atau bercampur dengan tumbuh-tumbuhan sejenis. Nah, cara saiki ya sejenis sing kena dienggo sabun, nggo cuci tangan nggih. Usnani sama saja nggih. Ya ini atau awil usnani atau jenis tumbuhan untuk mencuci tangan nggih. Awis sidri utawa air iku bercampur dengan daun bidara. Au ghairi dzalika utawa liyane mengkono-mengkono iku mau nggih. Minal mawadi bayane saking benda-benda atau hirati kang suci. Jadi nek ana banyu kecampuran benda-benda suci kaya godhong-godhongan, sabun, tumbuh-tumbuhan, daun bidara juga sama saja itu juga masuk daun-daunan. Atau benda-benda suci yang lain, semisal tanah, atau lumut. Walam yaglib lan ora mendominasi apa dzalika
Mengkono iku mau al mukhalitu kang nggih. Bercampur apa dalik, yakni benda-benda suci mau alaihi ngatasé mak. Benda-benda bercampur dan tidak mendominasi. Tidak mendominasi. Nek mendominasi piye? Beda, mendominasi misalnya sabun dikei banyu tapi wakeh sabune sampai dhekne iku arane banyu ilang. Malah jenenge apa? Sabun cair. Ya kan ngono. Malah sabun cair, gak aran banyu iku wis arane wis sabun. Meskipun enek banyune nggih, meskipun enek banyune nek wis mendominasi jenenge wis dadi sabun cair. Utawa sampo, iku kan ya ana banyune, nggih to? Nah. Nggih to? Jenenge mendominasi nggih, nek wis mendominasi. Mulane lemahon nek wis mendominasi air dadine lumpur, kan ngono. Oh, tapi kan gak diarani sabun niku. Isik banyu. Ngene. Isik banyu. Tapi nek wis mendominasi akhirnya malah kaya ngono iku dadine kaya sabun cair utawa sampo iku wis arane jadi mendominasi sampai apa? Sampai aran air iku hilang, terangkat sing jenenge air. Contone mendominasi neh apa gemang diantaranya sabun, ngantek diarani sabun cair malian kan. Terus apa neh? Jus, gitu. Jus to iku enek banyune lah, boke banyu sak gelas, terus boke jambu siji, mbok blender, mbok suntek jajine gak banyu, jus. Ya kan ngono. Nggih mboten. Tapi asale kan ana banyune, tapi dadine jus. Mergo apa? Buahe jambu mendominasi, mulane jenenge jus jambu, kan ngono. Nah, nek gak mendominasi ya, jadi benda suci itu tidak mendominasi, fasahihu mongko utawi sing sahih, annahu satemene banyu iku tahurun suci. Tahurun suci. Nek wis muni tahur berarti suci mensucikan. Pokoke anggere wis muni tahur, gak usah ragu, suci mensucikan. Ya juzu wenang apa atatahuru bersuci bihi kelawan banyu minal hadasi saking hadas, hadas baik hadas besar maupun hadas kecil wan najasati lan saking najis. Tapi nek jus jambu mbok nggo wudu ra kenek, kan ngono. Mesti iku maune banyu sak gelas. Maune banyu sak gelas mbok campuri jambu, mbok blender mbok wudu gak kenek. Tapi nek banyu sak gelas tok gak mbok campuri jambu, mbok nggo wudu kenek. Yo cukup asline, kan ngono. Sekedar teles, kan ngono. Cukup. Diguyang saithik-saithik, ya nah, cukup. Oh gak kabeh dijukuk sing fardune wudu tok, ngono. Cukup, sing penting sah kan. Banyu sak gelas asine wis cukup. Asal kondisi awake wis maune keadaan suci. Nek maune nek najise bareng nggo ngumbah najis bareng ya entek. Li anna Allah taala krana Allah Subhanahu wa taala qala iku ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala wa in kuntum mardo aw ala safarin aw jahadun minkum minal ghaiti wa in kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku mardo lara aw ala safarin utawa bepergian au jahadun teka sapa ahadun minkum salah sijine saking sira kabeh minal ghaiti saking buang air kok kakus aula mastumun nisa utawa nyentuh wong wedok. Iki juga terbagi dua pendapat di kalangan para ulama. Nyentuh wong wedok iki ana sing ngarani nyentuh biasa wis batal, ana sing ngarani jima. Jadi umumnya nek sing tengah-tengah nyentuh nek disertai syahwat bisa membatalkan wudu. Kenapa? Alasannya apa? Mergo nek syahwat iku akan keluar madi. Wis sampean krasa gak krasa moro-moro teles nek syahwat. Nah, ketika teles mesti batal. Mulane ulama ana sing nengah-nengahi nggih.
Nek sing asli ana sing ngarani ya kudune nek jima batalno wudu. Tapi nek ndemek tok ya ora ngono. Nek sing tengah-tengah gak ndemek dengan syahwat iku menimbulkan batal. Karena apa alasannya itu mang ya jarang wong nek ngatek ndemek wong bereng wong liya kan. Nek mahrame beda meneh kan ngono. Kan gak batalno wudu. Nah, wong liya kan masalahe. Nek wong liya batal perkara apa? Perkara umume nggih sing golib sing umume iku nek nyentuh wong liya lawan jenis iku ana syahwat mesti sithik. Nek ana syahwat iku umume mesti metu madi. Sampeyan ngawasi tok greget sithik ana teles kok kan ngono. Itu metu madi. Yo jelas batal akhire kan. Ora usah ndemeh men ngawasi tok iso batal wudu. Yo tambahi ngawasi dengan syahwat. Iya, iso batal iku wudu ngawasi dengan syahwat sampean. Bar wudu nek wong wedok liwat ayu bawasi wae kowe terus terbayang, ha. Ya teles mara-mara. Nak kaya senggolan ngono kuwi kaya dang ning pasar opo sandene to. Piye Mas? Iya, kan sing hukum tengah-tengah iku nek sampean dengan syahwat iku kemungkinan besar batal. Nek gak syahwat ya beda meneh. Nanti iku perbincangannya panjang perbedaan para ulama ya. Ulama setumun nisa utawa nyentuh wong wedok. Jadi bermakna dua nggih, nyentuh biasa mbekan nyentuh maksudnya jima. Nek jima jelas batal to nek jima. Wis ora usah ditakokno neh. Ya, malah hadas gede kok. Malah sing dibahas iku ndemek biasa kuwi sing dibahas asline kan ngono. Ya nek kula sepakate ya iku mau, mek tengah-tengah iku mau nek sampean mbek sahabat, nek ndemek gak jarak kan senggolan gak jarak kan beda meneh iku bisa pembahasannya luas. Ora jarak kok akhirnya kan batal terus ngono kuwi apa terus nek wencane nggone langgar kan ngono. Iya ngudaki wong ape batali jare. Iku apa? Obak itu. Dadi ulama temun nisa utawa nyentuh wong wedok. Tapi lafadz sing apa sing umum nggih, sing umume dipahami terutama di daerah kita iku nyentuh biasa saja, sahabat maupun gak sahabat batal ngono lho. Falam tajidu mongko ora nemu sapa sira kabeh ing banyu. Nek gak temu banyu fatayammamu mongko tayammum sapa sira kabeh soidan ing lemah thayyiban kang bagus. Lemah ya milih sing apik. Famsahu mongko ngusapa sapa sira kabeh biwujuhikum kelawan rai-raine sira kabeh kongkon ngusap rai waidikum lan tangane sira kabeh. Dadi tangan niku nek apa terbagi dua pendapatnya juga terbagi dua nggih. Tangan nek mazhab apa Syafi'iyah iku ngusap tangan sampai siku. Sampeyan ya aja nyalai ngono kuwi. Encen nggih. Tapi nek mazhab liyane sampai pergelangan jenis tangan ya iki saja kan ngono. Sampai sini nggih. Sampai sini sudah sah atau sampai siku juga ada pendapat. Ngono, kita harus tahu kelonggaran tentang beberapa pendapat. Ben gak kaku nggih. Nah iki famsahu mongko ngusapa sira kabeh biwujuhikum kelawan raine sira kabeh iki termasuk apa penguat daripada dalil apa ngusap kepala nggih. Wamsahu biruusikum nggih. Wamsahu biruusikum ba huruf ba iki dimaknai ulama Syafi'iyah di antarane nggih dimaknai ba iku maknane sebagian nggih. Sebagian, jadi ngusap sebagian kepala sudah sah kan ngoten? Nggih. Oga, iku lho, oga apa ya? Oga harus nyontoh Nabi ngusap kabeh, ngusap saithik tok. Nggih. Iku sudah sah nggih. Tapi iku dibantah karo iki, dalil iki. Iki famsahu biwujuhikum. Ngusapa sapa sira kabeh biwujuhikum. Nek iku mbok arane bak sababiyah memang nek di tokno iki kliru. Mergo iki famsahu biwujuhikum. Ngusapa sapa sira biwujum kelawan raine sira kabeh. Apa ke tayamum kene tok oleh to ora? Kan ngono dadine malahan.
Lho ulama mono apa dalile kuat-kuat lah ngono. Di perselisihan ngono iku lah. Dadi ana sing ngarani ngusap kepala iki nek gak kabeh yo gak sah, malah ana sing ngarani ngono. Perkara apa? Perkara nek barane sah berarti ngusap rai iki yo sah kok. Saithik tok. Tayamum, blek, terus ngusap wis tak usap kene tok. Nah, kan iki bak iki bimakna sebagian wajah. Ya ngene tok. Iku yo dadi kita iku apa yo? Iya, ya wis lah aja saling menyalahkan. Mereka sing ngarani ngusap kepala secara utuh iku wajib iku ya duwe dalil ngono. Sing nggih, Bang. Nggih. Sebagian ini memang ada yang berpendapat dengan usul fikih. Heeh. Nutup kepala paruh kan. Oh, itu pembahasannya luas mulane nek ketika kita apa itu melihat perbedaan pendapat ya wis longgar saja, artinya itu gak perlu kaku-kaku kan ngono. Paham sahu kanggo sapa sira kabeh biwujuhikum ngusap saide kan ngono. Iya ulama kan sing dibahas iki memang. Dadi ulama sing ngarani ngusap kepala itu harus utuh, yakni dari depan ke belakang itu harus utuh, diusap kabeh. Nah, ana sing ngarani nek madzhab Imam Syafi'i hanya sedikit saja, bahkan rambut ning kene saithik wae wis sah kan ngono. Yo nek kula nggih, kula lho nggih. Nek nglakoni milih sing sesuai contohnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nek menghukumi sah-sah wae. Sah-sah wae hukume, sah-sah wae. Heeh. Cuma apa? Afdoliyahnya, afdoli sing paling afdol itu diusap kabeh. Karena apa? Karena laqad kana fi Rasulillah uswatun hasanah. Contoh terbaik Nabi Muhammad SAW masa satu tunggal iku lho Pak, sampean mandi jinabat angger wis gebyuran kabeh teles kabeh kan sah. Ki muni rasa gak bisa muni rasa. Gak sah wong sunahe Nabi kudu iku lak sunahe. Iya kan sunahe wudu dhisik, ijik tangan sik, terus wudu dhisik kan ngono. Terusan gebyur kepala 3 kali, terus lagi kanan, lagi kiri. Lho kan ngono. Sunahe iku. Nah, nek sampean basa suwekno mbek sunah, sampean pahalane tambah berlipat dengan sunah-sunah yang sampean kerjakan. Tapi nek sampean sekedar ono ning kali langsung selurup teles kabeh wis sah. Wis sah lho, ngono lho. Mulane kita harus membedakan antara sah dan mengikuti sunnah. Artinya mendapatkan pahala sunnah. Ya. Tunggale wudu mau wudu iku nek sampean anut sunah Nabi ku yang terbaik karena laqad kana fi Rasulillah uswatun hasanah. Nah, terbaik. Tapi nek sampean nek ana wong mokor ngene ngusap saithik ngene tok ngene ya aja mbok darani gak sah. Tunggale basuh tangan kan sunah Nabi kanan dulu. Nggih. Terus baru kiri. Kan umpama wong wis ngawur kok kanan kiri sah mboten? Ya sah. Wong tujuane mbasuh kedua tangan. Ora kok terus gak sah ndak, tapi dia tidak mendapat keutamaan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gak mendapatkan tambahan pahala. Kanan kiri. Ya sah wong mbasuh tangan wisan kan ngono. Nek hukume rasah perbedaan pendapat ngono iku hukume rasah sampean salat di belakang mereka wae akhirnya gak sah seperti itu. Mulane antar mazhab sendiri salat di belakang mazhab yang lain itu hal yang biasa, enggak ada masalah. Nah, pernah kan nek berbeda pendapat nek terusan gak gelem berjamaah di belakang kan wis payah wisan niku. Ndak gak apa-apa. Nek cara aku batal loh, cara dhek gak batal, nek cara aku dhek batal aku salat ya gak sah ning gurine ngono kan akhire malehan. Nah iku gak boleh ngono. Tiga kali itu dalil tale dhisik kaya Mbah. sing Ustaz sing gampang. Heeh. Arifin Baidin ta sapa? Heeh. Kan dhisik jare ana dalile. Ada. Tiga kali. Ada, Tre. Ada dalile, cuma gak ngusap kepala. Tangan, kedua tangan, kedua kaki, ambekan muka. Hanya itu saja. Tapi gini Ustaz ya, memang ada dalilnya 3 kali. Tapi kalau 3 kali itu kurang, seumpama kita itu ngusapnya 3 kali kan, kita itu ada keraguan kurang membahas. Kurang merata toh. Nah, kurang merata itu memang diperbolehkan. Kan ngene toh maksudnya iku. Maksudnya 3 kali itu setelah rata dulu. Kadang ya bisa sampai 5 kali, ya. Nek mbok hitung kaya-kaya tapi
hukum asalnya tetap 3 kali seperti itu. Tapi nek wis rata bener-bener rata 3 kali ya gak boleh lebih karena apa jenenge iku israf nggih. Tapi kita itu berpendapat gini Ustaz ya. Nggih. Kalau saya lah, Nggih. saya pribadi, walaupun tidak 3 kali, yang penting saya rata. Duh, itu sah juga. Heeh. Maka sunnah itu tadi sunnah saja nggih. Jadi saya tuh kalau 3 kali khawatir nanti ada ketakutan nanti tidak rata gitu. Ada ketakutan walaupun Yang penting rata. rata. Walaupun 1 kali sudah rata, memang boleh. Iya, memang seperti itu kan. Tujuannya itu ngono lho. Ngono lho. Nek usah kepala kan ya 3 kali. Enggak toh. Tidak. 1 kali. Bahkan kepala itu 3 kali 3 kali, semua 3 kali 3 Iya, kali. nek sing anu kan. Oh, itu karena salah paham saja. Pokoknya yang penting kabeh 3 kali kan ngono kan akhirnya enggak. Enggak, begini. Enggak, itu hanya salah paham saja. Nah, kepala hanya begini terus kembali lagi atau juga dilanjutkan telinga. Karena telinga itu di beberapa dalil itu dimasukkan kepala. Telinga masuk juga kepala. Menane wong sing biasane wong sing umume wong kan 3 kali to. Ngene ya akhirnya. Tik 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 yang telu. Enggak. Telu to tangan. Cilik iku ya Enggak, yang 3 itu kaki, tangan dan wajah. Ya, memang. Itu ada. Gitu. Ya memang sebenarnya itu kan perbuatan kita yang masih kecil dulu. Mulane iku belajar terus iku belajar sampai mati wis keluarga lah belajar ben ngerti. Ya wis ngerti masa yang ngono. Hmm. Iya. Iku hukumnya sunnah enggak juga enggak apa-apa nggih. Tapi ya memang berkumur-kumur itu memang ada itu 3 kali. Tapi hukumnya sunnah niku nggih. Nek untuk wajah kan wajib. Disunahkan aja. Ya, nanti engko tok bab wudu ono akhire ngono. Iki hanya sekilas saja. Sekilas saja untuk menerangkan dalil ini saja gitu ya. Jadi termasuk famsahu biwujuhikum wa aidikum. Ya, dua tangan. Mulane Pak, apa sing wis mantep nek ngusap kepala iku kudu yo apa iku seluruh kepala gak yo gak sah. Ngene-ngene tok iku apa ngono ku asline dhekne yo punya dalil sebenarnya. Cuma kan karena tidak luasnya pemahaman dengan pemahaman yang lain sehingga akhirnya kotok ngono lho. Nah, kotoke iki lho sing perlu diilangi kotoke ngono. Nek bener-bener ana dalile kan ngono. Kotoke lho sing perlu diilangi. Karena kita musuh saudara sendiri beda pemahaman itu ketika kotok itu malah apa? Memutuskan tali silaturahim kan. Harusnya setiap ustadz meskipun berbeda pendapat ya harusnya seperti itu setiap orang yang ngajar sehingga orang awam orang yang di bawah itu gak kacau. Ojo di kowe kudu kaya aku ngene iki sing bener. Akhirnya liyane tanpa memberitahu pendapat yang lain ngono lho. Moko ilmu iku luas ya. Ya seperti pembahasan apa itu? Napa? Lamastum nisa itu. Heeh. Luas semua iku. Lah iku 1 minggu enggak habis. apa melajari kuwi lempok wae ra sida kan ngono. Fal Abdul Ma'i mongko utawi lafat alma sing ning gone dalil dhuwur iku mau nggih. Alma nggih, sing ngene dhuwur mau. Fil ayati yakni ma'an niku nggih. Falam tajidu ma'an niku. Fil ayati ing dalam ayat iki dhuwur iki iku nakiratun nakirah. Yakni nakirah umum ya gak makrifat nggih. Fi siyakin nafyi nggih. Dalam konteks nafi. Faya umum mongko nggih mongko nakirah dalam konteks nafi iku berfaedah umum nggih. Faya umum mongko berfaedah umum apa banyu. Kullamain ing sekabehane banyu. Dadi paedahe umum untuk semua air nggih. Semua air nggih, itu bisa untuk bersuci. La farqa ora ana perbedaan bainal ma'il kholisi ing dalem antane banyu sing murni wal makhluti lan banyu sing bercampur. Gak ana bedane antara banyu murni mbek banyu bercampur benda suci. Iku gak ada bedanya. Wali qaulihi sallallahu alaihi wasallam lan krana dawuhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
liniswati maring wong wadon allati kang liniswati maring wong wadon allati kang kumna kang menyelenggarakan yakni sapa niswah mau wong-wong wadon mau bitajhizib natihi nggih kelawan mengurus jenazah anak wadone Nabi. Jadi ana wong wedok sing ngurusi ya, Rasulullah berkata yakni bersabda ning gone wong wedok sing ngurusi jenazahe putrine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikan Nabi piye? Isilna nggih. Basuh sapa sira ha ing jenazah. Ya, ini anake Nabi mau salasan kelawan ambal telu. Au khamsan utawa ambal 5. Lho diterusno kan Nabi au aktsara utawa luwih akeh. Mindalika sanging mengkono-mengkono ambalan 3, 5 utawa luwih akeh terserah. In ra'aitunna nalikane ningali sapa sira kabeh yakni ketika mbok anggap kurang nggih iku tambah padha sampean wudu mau koyoke kurang nggih nah tambahi supaya sampean mantep bener-bener wis rata kan bimain kelawan banyu wasidrin lan daun bidara daun sider dikei daun bidara, Pak. Jadi daun bidara yang kene dikei daun bidara ta ora ya? Daun bidara nek saiki nek toko serbuk wis akeh, nek toko herbal serbuk. Utawa daun bidara duru-durunan ning gone puthuk-puthuk iku akeh. Ora tau ro modele piye. Oh, kok ngerti Pak ya? Duru-durunan wohe bunder-bunder kaya apel tapi ana isine. Nah, iku. Daun bidara iku termasuk di antarane nggih nek ning gone ilmu ruqyah iku ditakuti jin. Ditakuti jin. Mulane ana jenenge ana kapsul daun bidara kadang kan ngono. Apalagi disertai ruqyah kan. Heeh, daun bidara. Mulane dienggo ngedusi mayit di antarane ya mungkin ya men gak keganggu jin. Mulane kadang ana mayit tangi dhewe ngono mungkin disusupi jin nek ning gone kene kan kadang ngono kan. Tangi. Mayit tangi jarene urip meneh asline iku mungkin disucupi jin malah gang sedelok jute ya mati neh. Ngono. Mungkin kan tau ana jare wong Tanjung ngendi ku. Dadi wis didusi urip meneh. Wis diulesi nek gak salah malahan urip meneh. Akhire urip meneh wis gak koyo karepe dhewe njaluk bakso padahal senengane gak bakso ngono. Entek mangan entek sak mangkok kadang entek akeh jare iso njaluk wae. Nah, mungkin niku apa kesusupan setan mungkin kan ngono. Ora kok urip neh ngono, ora wong nek mati gak arah urip neh ngono. Mungkin niku kesusupan setan. Kan termasuk itu Pak, termasuk roh kan bisa kembali. Padahal roh kan yang punya kan Allah. Lho. Kesusupan gak balik. Isine diganti. Kemungkinan ngono. Wallahu alam halal sing gaib itu kita enggak tahu semuanya, kok Allah yang tahu. Pokoknya kita yang tahu sing ana dalile ngono wae masalah iku. Nah nek hal-hal sing ngono iku kan ya mungkin bagian-bagian tubuh iku juga berbeda-beda. Mulane ana ilmu raga sukma bareng ngono kae kan. Nah, ilmu raga sukma ada beneran. Ya iku nek dinalar secara dalil gak ketemu. Nggih, mbok nalar secara dalil gak ketemu. Tapi nek sampean dulu misalnya pernah belajar ngerti, ada memang seperti itu. Ya, ada memang seperti itu. Jadi metu terus awake ketok ngawasi awake dhewe kan. Juga kejadian ada. Ada, tapi gak diajarkan oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin ilmu termasuk diantaranya ilmu sihir atau ilmune jin-jin mungkin kan ono. Mungkin itu masuk bagian dari ilmu sihir. Nyatane gak diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gak ono dalil dalam Islam. Tapi aku pernah muni ada, mergo aku ya pernah bisa ngono masalahe kan ono. Aku metu apa aku tak awasi dhewe ngono. Pernah bisa. Gitu. Iya pernah bisa tak awasi dhewe. Nah.
Jadi terus piye ngono kuwi monggo lho kan ngono. Nek di nalar gak bisa, mungkin iku masuk kategori ilmu sihir. Gampangane wonge sendiri termasuk tersihir. Seolah-olah dia sudah keluar padahal tidak, mungkin seperti itu. Kita nggak tahu, aslinya nggak tahu. Tapi pernah merasakan. Tapi saiki gak iso. Islam itu kan boleh istilahnya ning cepak boleh Pak orang Islam itu, tapi ngerogoh sukma itu aku dia durung paham. Ya intinya persis seperti yang ada di film. Persis seperti itu. Boleh enggak itu maksud saya. Oh, nek boleh ndake kan sing jelas gak ono ajarane kanggone Nabi Muhammad SAW, gak ono ajaran Al-Qur'ane iku nek masalah boleh ndak. Tapi kan ibaratnya ning cepak kan foto-foto kamu berdiri seakan-akan Allah itu kan di depan kamu kan. Nah iya iku lah apa iku kelas ihsan iku nggih. Kana katarallah iku seolah-olah kamu melihat Allah iku. Seperti itu nggih. Ning cepak kan. Tapi yo nek Kejadian kuwi pernah mate sampean megang apa tembus to kae gak? nek tembus, Oh, tembus. kena benda tembus. Ora mate gak ngrasakno. Gak tembus. Jadi ketika Rogo Sukmo sing pengalaman lho ya pengalamanku tapi saiki wis gak iso rencana iku sesuatu. Kok gak isone piye gak tak terusno masalahe gak ono ajaran Al-Qur'an. Berarti kok sihir kan. Begini loh maksud tembus iku. Gedhek iki dikenekno tembus. Ah iya. Terusan apa ku mancik iki ning gone meja ya tembus ngisor langsung plung tembus ngisor tembus lemah. Mancik lemah bisa. Tapi nek ngene iki tembus semuanya gitu. Tapi nek masalah jadi mancik mancik meja ya mancik bayang yang tembus ngisor sikile. Ya, seperti itu. Sing tak ngerti, mungkin jenisnya pun mungkin beda-beda aku juga ngerti. Tapi gak tak terusno oleh melajari. Perkara apa? Ternyata gak ono dalile ngono. Iku apa masalahe? Yo takut juga no. Nah, iya. Takut juga dengan kesyirikan. Marai urung-urung terus kenal karo Allah dikei hidayah tauhid. Dadi wis aman, wis alhamdulillah urung mati wis entuk hidayah tauhid kan ngono tok. Ya Pak ya. Dadi nek ana wong sakti-sakti ngene ora gumun aku. Ana Joko Kendil kaya tandha kenane ora gumun aku. Joko Kendil numpak Nek kaya Numpak apa? kan nek Eh? Raga Sukmone kan iso demek ngono lho, Mbah. Wallah alam mungkin jenis yang lain bisa mungkin. Aku kan gak ngerti. Nah nek kaya Joko Kendil numpak apa? Numpak macan iku asline dekne iku seolah-olah dia kaya disusupi macan ngono wae. Nek tenan iku ngono. Jadi ndek kodam macan maksudnya gak numpak grunuk-grunuk terus sikile kandul-kandul ngono ya ora, maksudnya disusupi macan. Ada Ustaz. Napa? Ada cerita hadis mungkin sahabat tidak. Nah, iku. Terus. Tapi itu memang mungkin sokel lah. Terus piye? Pas waktu Nabi Sulaiman kan sembahyang. Nggih. Nah kemudian ada sahabatnya itu di belakang. Nah, nah sama Nabi Sulaiman ini kan sembahyang di dalam apa? Di atas air. Gitu. Kemudian waktu itu ada raja jin Nggih. di bawah air itu. Nggih. Dikatakan Nabi Sulaiman raja yang paling besar itu kan Nggih. paling besar adalah di laut. Terus. Gini kan sahabatnya, kamu berani. Apa itu saja yakin kamu berani lawan itu berani. Langsung dia terjun langsung. Nggih. Jadi sama rohnya itu orangnya Roh sama jasadnya toh. sama jasadnya kemudian sajadah itu kan diginikan langsung kan terus ambles ke laut perang itu. Itu berarti kan sama rohnya kan. Nggih, roh sama jasad maksudnya. Jasadnya kan Nek Rogo Sukmo kan rohnya saja rohnya gitu loh. saja kan. Tapi kok gak roh asline, Pak. Ono macem-macem modele Rogo Sukmo apa ilmu Rogo Sukmo iku. Jadi macem-macem tingkat-tingkat ngono. Tapi sing rohe masih ada di tubuh ngono. Roh Kata Nabi asline Sulaiman, seperti itu. kamu bisa melawan itu tapi dengan jasad bawa cincin itu. Kemudian Nabi Sulaiman bawa ke cincinnya. Ya itu Pak. Tapi belum ada dalil yang membenarkan tentang ilmu-ilmu semacam Rogo Sukmo itu belum ada. Tapi nek sampean gelut mbek jin dengan alam nyata, itu ada dalile. Sebagaimana Khalid bin Walid, sebagaimana pemuda sing ning Madinah gelut mbek ula iku. Bisa sampean lagaran alam nyata bisa gelut mbek jin. Tapi nek sing Rogo Sukmo iku belum ada dalile. Belum diketahui ada dalilnya. Mohon. Jadi itu termasuk apa nakirah fi siyakin nahwi mau nggih. Oh gak lek anu lek wis tok kole Nabi Muhammad SAW ning gone. Ah iya.
Au aktsara min dzalika nggih. In ra'aitunna mau nggih. Bimain nggih dadi kongkon basuh nggih ping 3, ping 5 utawa luwih akeh nek kira-kira apa? Piye nek ngarani ngono? Gak nek kira-kira mbok anggepen perlu ngono lho nggih. Nek mbok anggap perlu nggih. Nek dibutuhkan bolak-balik sampai bersih iku bolak-balik yo luwih ka 5 gak apa-apa ngono maksude. Bimain kelan banyu wasitrin daun bidara nggih. Mang daun bidara ya tok marek-marek mang ya daun bidara nggih. Daun bidara nek wong Jawa iku kelor jare kan ngono. Ya, kelor iki jarene pengapesane ilmu-ilmu jin-jin. Lho padahal kelor iku khasiate luar biasa lho, kelor iku. Khasiate luar biasa iku. Dadi mangan daun kelor iki padha mbek menggantikan susu, menggantikan daging ngono. Dadi aslinya Allah menciptakan sesuatu sing kira-kira hargane murah tapi khasiate padha mbek sing kelar dituku wong sugih. Dadi wong melarat lah asline gak usah tuku sing kelar dituku sugih lah, sing penting dia butuhe oleh khasiate wis iso dong kelor ngono. Icir dhewe ning nguri omah. Ora usah mikir tuku susu, tuku daging, oke sampean makan dong kelor wis tercukupi ngono lho. Asline. Dadi Allah selalu nggawe solusi asline, solusi nggih kanggo wong melarat. Iya kang melarat tetep tercukupi kebutuhane meskipun gak kelar tuku sing mahal-mahal. Ngono lho ya. Rahasiane luar biasa. Cuma rasane kan ora koyo nek mangan daging enak kan ngono. Ya. Rasane masalahe kan ngono. Kadang males. Wa ja'alna lan dadekno sapa sira kabeh fil akhirati ing dalem ambalan sing terakhir kafura ing kapur. Kapur apa iki? Kapur barus. Ya, kapur barus iku ka Sumatera lho. Kapur barus iku ka Sumatera lho. Pohon. Pohon kapur. Nah, pohon kapur barus iku dhuwur wite, gedhe iku nek ditebang jerone ana kapure. Dadi ngono, gak buah iku. Ya ning pohone kuwi kapur barus iku sing diekspor ngantek tok nggone Mesir iku kok Indonesia lho iku. Gak ngerti aku pase, sing jelas aku tahu krungu critane ngono pokoke ditebang dulu. Gak woe nggih. Dan iku nek asli iku, asli tapi nek sing kapur barus sing beredar iki wis campuran kimia, wisan campuran. Ya wis campuran, sing asli iku dipangan langsung gak apa-apa. Dipangan langsung menjadi obat penyakit perut sing asli. Tapi nek sing wis campuran mbok pangan bahaya iku ana obat kimia. Kan ngono. Ana sing asli iku. Asli kok pohone langsung. Nggih. Lah iki kapur barus iki biyen zaman berapa ya? 1500 tahun sebelum Masehi Mbopo wis pernah diekspor ning gone endi Mesir. Lah kapur barus iki gunane apa? Kok dikek ning gone mayit ning ngedusi. Pengawet asline. Heeh. Heeh, lah iya pengawet asline. Mulane heeh. Gak formalin to. Ndak iki nan kafura nggih, kong kapur ausean utawa sesuatu min kafurin saking kapur utawa sesuatu saliyane kapur. Heeh. Ya umpama sebenere umpama dilanjutno hadis iki nggih. Hadis iki umpama dilanjutno ausein nggih. Ausein min kafur utawa sesuatu saking kapur, yakni liyane lah misale, liyane kapur sebenarnya fungsine koyo kapur. Ya mungkin formalin bareng sebenarnya juga boleh. Mungkin. Diguyang formalin, akhirnya awet, diduduk isih utuh wali iki ngono terusan. Tapi ada Ustaz memang. Napa? Saya jumpa. Napa? Kristen. Napa? Jadi agaknya itu Pak, agak awet anu niku. Bisa jadi diformalin wong Mungkin. Itu formalin Pak jenenge iku. Ana obate dhewe sing jelas. Napa? Ya intine bat pengawet. Iya, tapi jenenge opo? Aku dhewe tau ero kok. Lah nek ning nggone apa iku ning nggone daerah sing kira-kira didekno kadang dikek kacamata bareng pirang-pirang nek rong diobong kan isih utuh-utuh kan nyatane. Iku diobati iku. Apa sih? Nang Bali digeledakno tapi ngambune ora badhe. Lah ya. Mungkin ning Bali Nek ajur cuman ora badhe ngambune. terlalu menyawet ngono anu gitu. Iya. Soalnya kan Kamper jenenge. nek ning sanding kono kok awet ngono.
Mungkin. Dadi ning kono kan nyatane ana mayit-mayit awet kan ning gone Bali lho iku ya. Bali nggih Di- ada pohon itu bisa, Mbak. Banyak arah badek mayitnya. Nah iya. Apa itu masuk kapur? Itu enggak tahu lah. Enggak, tapi kan macem-macem memang. Jadi diawetkan ya. Apa terus ini awet terus wali ngono gurung tentu. Hah? Pas mati kemarin gini kita bangun di awang ini kalau aku mau setengah tahun itu bangun sing kon aku juga mayit iki mau coba di mari tak isi mari sembahyang kono nasi iku mau tak kira wong iku Pak tak kira wong mati aku mati tak urip aku ngono Ya. Iya kaya wong urip tenan ora roh ki. disempat kok Pak. Diawetno jelas e iku. Balik ngono dadi aku yo menak wae wedi ning ruang mayit kok. Yo. Jadi dekne iku termasuk pengawet nggih kapur iku. Dadi kon ngekeki kapur nggih. Jadi kayu kapur iku kau Sumatera nggih, kapur barus iku. Daerah Barus. Baros ya, Pak ya. Baros terkenal nggih, Baros. Nanti sebut kapur bar. Heeh. Kapur daerah bar. Iya. Mulane nek nggone hadis mokon muni kapur tok, gak ana baruse. Ana baruse muga kok ngene Barus Sumatera nggih. Dadi kapur barus. Ngoten. Capek nggih mlebet. Nah mlebet kana. Tidak mi bubuk nggih. Sesuk anu pelunga kok. Ana sing nggo jam-jam pira iki pisan? Aku jamku keri, Cek. 20:17 jam pira? Lagi jam. Mes setengah song. Oh iya wis. Entak terusne ya. Tak terusno sak masalahne ya. Jadi intine iki termasuk dalile apa? Dalile bahwasanya banyu kecampuran benda suci tetap suci mensucikani. Contone karo Nabi ngedusi mayit dikongkon nyampuri daun bidara, ambek dikongkon nyampuri kapur barus. Iku nandakno nek banyu kecampuran benda suci iku suci dan mensucikan. Gaknya suci. Al masalatul khamisatu utawi. Masalah kang nomor 5. Iku hukmul ma'il mustakmali fit thaharati. Oh, iki juga diperselisihkan oleh para ulama. Hukum air mustakmal. Nggih. Al masalatul khamisatu ta'i masalah kang nomor 5 iku hukmul ma'il mustakmali hukum air mustakmal, yaiku air sing wis digawe untuk menghilangkan hadas utawa menghilangkan najis juga dimasukkan juga, sebagian ulama masukkan juga ya. Fit thaharati, hukume fit thaharati di dalam thaharah. Yang kelima adalah hukum air yang sudah terpakai nggih. Ini bekas air terpakai untuk thaharah. Bagaimana hukumnya untuk thaharah? Al ma'u banyu al mustamalu kang mustakmal. Ya ini sing wis dienggo fit thaharati ing dalam thaharah. Air mustakmal di dalam thaharah kalma ilmu fasili kaya dene banyu, kalmai kaya dene banyu. Al munfasili kang terpisah. An a'dha ilmu tawaddu'i saking anggotane wong sing berwudu. Banyu sing terpisah kok anggota wudu. Kok anggotane wudu. Wal mustasili lan banyu sing terpisah konggone wong adus. Iku tahirun suci. Mutahhirun tur nyucikake li ghairihi maring liyane ala sahihi ing atase kaul sing paling sahih. Oh, iki pengarang kitab iki mensahihkan bahwa air mustakmal itu suci mensucikan. Mulane ning kene ala sahihi nggih. Mergo ana pendapat liyane. Ana sing ngarani gak sah kan. Yarfa'u nggih, mengangkat apa air mustakmal
al hadasa ing hadas, baik hadas besar maupun hadas kecil, wa yuzilulan menghilangkan apa air mustakmal an najasa ing najis. Madama selagine annahu sak temene banyu iku lam yataghayyar ora berubah apa minhu saking banyu mau. Ora berubah apa banyu ne. Lam yataghayyar ora berubah banyu min madama selagine atau selama annahu sak temene banyu iku lam yataghayyar ora berubah apa minhu saking banyu. Lho gak ngono. Kleru. Ah kok angel. Piye, Pak? Madama selagine ana satene banyu iku lam ya ora berubah minhu saking banyu faile ning guri golekane apa ahadul ausofi mulane kuangelan faile ning guri. Apa ahadul ausofi? Salah sijine sifate banyu al asalasati kang telu. Yaiku hati ambune banyu wa ta'mi lan rasane banyu wal launi lan rupane banyu. Jadi ing atase kaul sing sahih ya ani sebagian pendapat ulama ngono ae nggih. Aja muni ala sahih nggih mergo apa iku perbedaan ini sangat ketat sekali bahkan jumhur sing ngarani gak sah nggih. Bahkan jumhur sing ngarani gak sah nggih. Jadi banyu sing bar kanggo iku sah nggih. Sebagian ulama mengatakan sah asal tidak berubah nggih. Bau, rasa dan warnanya nggih. Karena apa? Karena ning kene juga sing dimaksud di samping menghilangkan hadas juga di samping mengangkat hadas juga menghilangkan najis. Seandainya ngumbah najis kok mambu najis, banyune ya tetep najis kan ngono. Lah nek kira-kira gak berubah, gak mambu najis, gak rasa najis, gak bau najis, ya kira-kira nek gak berubah itu boleh dipakai menurut sebagian ulama. Tapi sebagian liyane gak boleh. Sing membolehkan sapa? Sing membolehkan kemarin niku, Pak. Imam Malik, ambekan Imam An-Nawawi, ambekan diantarane Ibnu Taimiyah. Mboten sing membolehkan Imam Malik, ambekan Imam An-Nawawi, ambekan Imam Ibnu Taimiyah iku membolehkan boleh air mustakmal dipakai untuk wudu, dipakai untuk mandi jinabat, dipakai untuk menghilangkan najis itu boleh. Yang tidak membolehkan siapa? Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Ibnu Hajar dan lain-lain. Banyak sekali. Dalilnya apa? Dalilnya genane kae la yatasil ahadukum fil ma'id daimi wa huwa junubun. Janganlah mandi salah seorang di antara kalian di air yang tenang dalam keadaan junub. Yakni air yang tenang gak harus tenang ning gone lapangan ning bak, sak bak misale. Kae aja adus ning kono. Nyemplung nggih. Aja adus ning kono, mergo apa nek mbok nggone adus, engko kira-kira bar iku dadi mustakmal ngono ngartenine ulama sing melarang. Dadi mustakmal. Nek dadi mustakmal gak kena dienggo neh engko. Mulane nek adus jare terus ditakon abure, wae bro nek gak oleh adus ning banyu sing tenang terus piye carane jare bro dikongkon nyeduk. Maksudnya aja mbok cemplungi, mbok nggo adus jinabat, nek mbok cemplungi mbok nggo adus jinabat engko banyu iku terus gak kena dienggo neh. Mergo mustakmal. Piye carane wae bro diciduk. Dalile niku. Oh iku diciduk iku nunjukno jare Ibnu Hajar, nek diciduk iku nunjukno nek gak diciduk, nek dijeguri dadi mustakmal, nek diciduk uga dadi mustakmal. Ngono. Nah dalile sing olehno piye? Sing olehno dalile innal ma'a tahurun la yunajjisuun. Banyu ku suci gak ono sing najisnone. Ya encen suci jarene sing bantah Ibnu Hajar sampe kan encen suci tapi gak nyucekno ngono. Oh gak najis, kan mereka gak ngarani najis, Pak. Suci tapi gak nyucekno ngono lho. Nek dia jawab, "Encen suci, sing ngarani gak suci sapa? Sing ngarani najis sapa?" Tapi gak nyucekno sing jawab ngono. Percikan cidukan balik mang. Gak masalah. Gak masalah.
Jadi percikan yang kembali itu tidak masalah, termasuk menurut Imam kemarin wis tak jelasno ning Jatirogo nggih. Termasuk menurut sampean setel sing Jatirogo kok lak ono. Termasuk apa iku percikan ning gone bak itu gak ada masalah, termasuk pendapatnya Imam Ahmad. Nggih, Imam Ahmad. Jadi gak masalah itu. Gak masalah nggih. Jadi sing dimasukno mustamal sing banyu sing wis ning anggota ditadongi didhewekno. Mulane nek bak mbok jeguri kan otomatis iku wis dadi mustamal ngono lho. Nggih. Tapi nek gak mbok jeguri cipratan tok gak ndadekno mustamal ngono. Iku sing paling kuat. Kenapa ngono? Kenapa aku berpendapat nggih. Secara pribadi aku berpendapat berkeyakinan menguatkan bahwa sing nyipratne bak gak dadi mustamal. Nek dicemplungi dadi mustamal. Arane para ulama nggih. Karena apa? Karena Nabi juga pernah mandi bekas istrinya Nabi Muhammad SAW. Jadi bak bar dienggo mandi istri Nabi terus mandi ning gone bekas istrine mandi ku mau. Gitu. Berarti nek ciripatan tok gak dadi mustamal nyatane Nabi Muhammad mandi di situ. Oh, nanti pembahasannya nek tok hadis tentang kuwi. Engko ono lebih luas. Nah ngene iki ora iso nerangno langsung komplit kabeh ndak bisa saling ada kaitan satu dengan yang lain nantinya ngono. Engko sampean nek wis krungu ngene kok paham dhewe ngono. Paham dhewe. Ya. Luas masalahnya. Nggih. Ono hadise nek Bulughul Maram. Dan mulane aku tak kaji iki muga engko ono kaitane mbek Bulughul Maram sehingga engko saling menguatkan, engko penak pemahamane ngono lho. Dadi ning kene ngaji Muyasar ning Jatirogo Bulughul Maram engko ono kaitane engko ngono. Nan? Ada kesinambungan sehingga kita nanti ku penak memahaminya ngono. Iki langsung pemahaman fikih Bulughul Maram hadise kan enak. Jadi nek kula milih bisa nggih. Karena apa iku bisa nggih. Kula milih bisa asal tidak berubah nggih. Hanya menurut Imam Malik kemarin apa? Menurut Imam Malik bisa air mustamal boleh digunakan disertai karohah. yakni tidak disukai. Nek ono banyu liyane banyu mustamal nganggo banyu sing liyane wae. Iku Imam Malik meskipun membolehkan seperti itu. Enggak harus boleh mutlak ndak. Sing apik tetap nganggo banyu sing gak mustakmal. Ngono. Ini. Ngono ya. Mulane dadi engko sampean nek paham ngene engko ana wong iki air mustakmal ya gak kaget pisan. Pemahaman ngene iki wis biasa. Wis dibahas oleh para ulama dan para ulama sendiri berbeda pendapat. Tapi nek pengen hati-hati nek gawe jeding ya sing ngombo kan ngono. Engko iku ya ana bahasane neh iku. Bahasane neh ning gone Bulughul Maram kok ana engko kelanjutan somben insyaallah ning Bulughul Maram. Pembahasan tentang apa iku berhati-hati gawe jeding sing ngombo iku juga ada sebenarnya iki. Mergo Nabi Muhammad SAW itu pernah adus bersama istrine, pernah juga adus bergantian, pernah juga macam-macam. Nah, ono keterangan ini. Ditunggu saja rekaman berikutnya. Dan nek dalil suci nek jelas suci, gak ono sing ngarani najis kok. Angger gak berubah, ulama sing ngarani gak oleh emang lho Pak, gak oleh nganggo air mustakmal lah iku tetep gak ngarani najis. Iki kan dalil kesuciane sing dibahas ning kene iki. Dalile bukan dalil kena dienggo bersuci to gak kan ngono. Iki dalil kesuciane. Yo kabeh sepakat nek sucine. Nggih, asal gak berubah baune dengan najis tetep suci nggih, air mustakmal nggih. Nah, wa dalilu taharati utai dalil sucine nggih, air mustakmal iku anan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu iku kana ana sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam ida tawaddoa nalikane berwudu sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadu nggih, mongko hampir-hampir sapa para sahabat iku yaktatiluna nggih. Berebutane sampai koyo ape paten pinaten. Yakni maksudnya iku gak paten pinaten ngono enggak, berebutane tenanan. Ngono nggih. Kruyuk-kruyuke tenanan nggih. Nggih, ala wudu'ihi ing atase nggih. Bejana tempat wudune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi bekas wudune Nabi dienggo oyok-oyokan. Iku nunjukno nek banyu iki gak najis kan ngono. Dadi nunjukno gak najis tok nggih. Uga nunjukno kena dienggo bersuci ngono. Mulane ulama sing mune kan niku nunjukno nek uga najis tok kan ngono. Cara Ibnu Hajar. Nggih to? Kan sahabat oyokan uga dienggo wudu. Nggih to?
Mulane cara Ibnu Hajar iki kan dalile nandana suci, aku yo ngarani suci kok trae kan ngono. Ngono lho, mulai ngantek ngono. Iya, dibantah tetepan ngetokno dalil lah, ulama ngetokno dalil dibantah karo ulama liyane lah kono. Iki dalil suci nencen suci ngono lho. Aman. Wali annahu sallallahu alaihi wasallam lan sak temene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sobang menuangkan ngesokno sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala Jabir ngatasi Jabir min wudhui saking bekas wudune Nabi, air bekas wudune Nabi idza kana nalikane ana sapa Jabir iku maridun loro. Loro di gebyur banyu wudu. Ya, dikebyur banyu wudu. Ditiru kena to orang ini. Ya kena wae sampean wudu. Berarti air bekas wudu iku lah anu. Apa berarti apa iku ana apa ya isih mulya kan termasuk jenggo nambani loro jute. Oh nek masalah apa iku bekase Nabi gak bekas wudu tok. Jubahe diumbah diperes dienggo tombo. Mergo apa isih enek bekas keringate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean aja terus anut-anut temen-temen nek masalah ngono kuwi. Jubah mbah mbok peres. Walau kana najisan nggih. Seandainya ana nggih apa air mustakmal iku najisan najis lam yajus mengko ora wenang ora oleh apa fi'lu dzalika nglakone mengkono-mengkono apa ngesokno banyu ning gone Jabir ketika lara. Nek najis yo gak oleh to diguyangno wong najis kok. Guyang barang najis yo gak oleh ya. Jadi gak oleh. Iki tak terusno tok bar engko anune prei ya wong ngaji nahune prei iki tak barno ngaji nahune prei karo dene aku iki rada ra penak asline awakku. Apa tak preno ngono aku gak penake ngene. Aku dhewe kangen kelompok ngono lho. Kangen bermajelis taklim ngono. Wis biasa bermajelis taklim iki prei iki ngono mabut lho preno aku keloro lah iku. Anggere sik kuat. Nggih, tenan. Masyaallah, abot iku ape prei iku. Nah piye? Mbok loro lah iki anggere sik kuat aku ape prei iki abot ngono lho. Wali annan Nabi sallallahu alaihi wasallam sak temen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki dalilne wa ashabulan sahabate Nabi sallallahu alaihi wasallam wanisa ahulan istri-istrine Nabi Muhammad sallam iku kanu kanu ana sapa kabeh mau sahabate mbek istri-istrine Nabi iku ya tawadduuna padha wudu kabeh fil aqdahi ing dalem bejana-bejana. Wudune bejana wal atwari lan ing dalem wadah-wadah minuman. Waya tasilulan padha adus sapa sahabate Nabi lan istri Nabi mau fil jifani ing dalem ember ning bak. Ya adusne bak bereng. Iki dalile air mustakmal iku suci mensucikan. Wa mithlu hada lan semacam iki layas lamu nggih. Ora bakal slamet min rosasin saking percikan air ya kok kang tumiba filma ing dalem banyu minal mustamili bayane saking wong sing gunakno banyu. Dadi gak ngarah wong adus nganggo bak gak ngarah nyipratne bak gak ngarah ngono. Mesti nyiprat ngono. Nek nyiprat ya otomatis gak apa-apa kecipratan kuwi. Nyatane Nabi aduse nganggo bak kan ngono. Berarti air mustakmal gak apa-apa. Wong bak emang kecipratan bekas dinggo aduse lah gak apa-apa. Iki dalile ngono. Wali qailihi lan ucapane Nabi maneh sallallahu alaihi wasallam li Abi Hurairah marang Abi Hurairah waqat kana lan temen ana sapa Abu Hurairah iku junuban dalam keadaan junub. Ya Abu Hurairah junub nggih. Sungkan apa Nabi nggih. Innal mu'mina sak temene wong mukmin iku layan jus ora najis. Wong junub iku gak najis. Dadi bekas aduse ya gak najis, wong junub iku gak najis. Wa idza kana lan kane ana apa kadzalika mengkono iku mau nggih, dalile Nabi sing iku mau yakni wong junub bareng gak najis iku mau. Terus sahabat-sahabat Nabi istri Nabi yo adus ning gone bak. Fa innal ma'a mongko sak temene banyu iku layak kidu nggih. Ora kehilangan apa banyu
tahuriyatihi ing kesuciane banyu bimujarrodi mumasatihi kelawan hanya sekedar bersentuhane banyu, bersentuhane lahu maring banyu nggih. Bersentuhane wong sing bersuci mau lahu maring banyu. Jadi ora ngarah najis banyu iku, mestiya kesentuh wong sing bersuci. Iya, jare Ibnu Hajar sing ngarane banyu mustakmal gak kena dienggo bersuci. Iya, encen gak najis ngono. Encen Ibnu Hajar dan imam-imam sing ngarane gak oleh dienggo bersuci tetep ngarani iku suci ngono. Nggih, wallahu taala alam ya. Yang penting kita dapat ilmu, dapat pengalaman, dapat pengetahuan yang luas, tambah ilmu sehingga kita tidak kaku. Sing diharapkan dari bermajlis taklim seperti itu. Mulane orang semakin berilmu itu semakin luas ngoten nggih, menghadapi berbagai macam pemahaman. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.